Muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun. Mun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Rayi para Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap tata paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat. Mundi nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun Maduka Yayi kadang kula ing Amarta. Asung pasganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten langkung. Kepareng kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Maduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu ing Amarta. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati. Kawula nuwun ninggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang Raka Indrawati dinten sak mangke menika. Yayi Prabu ing Amarta. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat Patih Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah pinayunganing kawi dadan. Niring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura, tebih saking Rubida, Durga Mendhak Kala Sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja ing Amarta Koko Prabu Mandura kawula nuwun. Sampun mboten kirang bayu gipiswanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Praja ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro. Kresna kakangku, werku doro iki. Yo, aku ngaturake sembahku katuro. Dimas kadangipun kakang Yayi werku doro. Kresna kakangku iki. Yen peranganing para raja, para nerpati ingin padha rawuh titik lenggan sak mangke mudune para nayaka punggawa munggahing Yayi Prabu Dharma Kusuma ngaturake sembah kawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging to Dimas Werkudara ngaturake sembah kawan pun kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa. Aja lara atimu lan aja gelo rasamu. Sebab apa yen pancen aku darbi keluputan keluputan ku apa yen pancen arep darbi salah salahku apa paringa dawuh upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawaning ati ning tuduhno salahku nggon apa luputku nggon ngendi Werkudara nggih aja kaduk ati kajron menampa yektine sira Dimas ora luput tumrapun kakang nanging ngerti yo wong sak jagat iki padha pirsa yen siadi iku ora nate nyembah marang sapa wae siadi ora nate basa lawan sapa wae malah jagat iku wis dadi paseksen ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara ya Sang Ruci Dewa yen nganti siadi dina iki ngaturake sembah kawan pun kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas mengko gek-gek sawise pun kakang nampa sembahing siadi ana bab ingkang ora prayoga ingkang tumanduk marang pun kakang mula tinimbanganipun kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandang paripaksa pun kakang ora nampa sembahing siadi nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna pangestu ning pun kakang wae tampanana ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna. Wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom. Mengestu nono karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara, kowe ora usah mengestuni karo Werkudara. Oh ngono ya pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengono ora ketang sesak rasaku lan tido-tido. Ngene pun kakang bakal nampa sembahing siadi.
sembahmu tak tompo dan ora kanthi lega legawane ngati pengestuku tanpa nono Werkudara wene nono kapan-kapan tak jubuhi kusike kok pengestuku kok kapan-kapan dijubuki piye ora bosok ora bakal mampu mula perkara tak jubuk ya apik ora ya ora apa-apa wis wis iki mung yen dereng kewae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Kresna kula wonten dawuh kok Prabu mesti lho tak mbok percika Werkudara ngaturake sembahkan lahir batin mesti tak mbok ubeng-ubengke kandir nganggo rembugmu mula tambanan ora sang dadak nganggo werna-werna mengko ndak malah ora prayoga kedadeane Werkudara nggih piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggalingipun Kakang mung sing Dimas Werkudara ya mulai ento nganti ora gojek karo Siadi rasane kok kaya gudang Werkudara sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawane ngati pangestuku tanpa nono wah ndak gegem dadi ake jimat prayoga no gur melenggah iya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak penatanipun Kakang ning Praja Ngamarta bule Kakangku aku ngaturake sembahku katur bule Kakangku wah bule Kakangku aku ngaturake sembahku katuro bule Kakangku Koko Prabu nggih Werkudara ngaturaken sembah wong salwangsul kok mboten dipun wangsuli panjen tak jarak lho dipun jarak kados pundi lho si Adi ngerti dhewe yen to asmaning Nata Mandra kuwi pirang-pirang Baladewa Waning Pinto Wasi Jaladara Anoma Krasana Karsana Balarama kuwi jenengku kabeh nek bule kuwi sirikaning pun Kakang lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye monggo dipirsani piye ya akeh semene Werkudara ngaturke sembah nganggo Baladewa ya ya kena kok nganggo bule oh lah Werkudara iya mboyo aja nyebut bule to Dimas ngerti to yen bule kuwi sirikane Koko Prabu asmane Koko Prabu kuwi pirang-pirang Balarama Baladewa Waning Pinto Wasi Jaladara Anoma Krasana kuwi asmane Koko Prabu kabeh ning aja mbok sebut nganggo bule mergo bule kuwi sirikane Koko Prabu Mandura yen Siadi nyebut bule kuwi tegese Siadi ngino marang Koko Prabu aja pisan-pisan nyebut bule sebab bule kuwi njaluk tulung balen ana ping sewu ngkas Werkudara meneng kok kowe bula-bule bula-bule. Baladewa Kakangku, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kaya aja nesu karo aku. Ning kowe lho nesu karo sing gawe urip. Mergo sing wenehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip ana alam padhang kuwi. Kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung sak terma urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Apa wae sing diparingke karo sing gawe urip, tampanen kanthi ikhlas. Kanthi mengkono kowe tumonjo nggone nglakoni urip ana alam padhang. Nampa karo kahanane uripmu sing wis diparingke karo sing gawe jagat. Yen kowe ora nampa karo uripmu, tegese kowe ora nampa karo kahananmu. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal keterima uripmu wis wis malah mejang sing ora-ora tuwa pun Kakang timbane si Adi Werkudara nggih ndak tampa pangestune pun Kakang tampa nono ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggu lenggah yo kaya wis ora kurang kepenak Werkudara Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih Arjuna ndak tampa pangestune pun Kakang tampa nono yo Janaka tak tampa ora liwat pangestune pun Kakang tampa nono kula pun dienggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bakti kula unjuk, Koko Prabu sembah bakti kula unjuk. Kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang tampa nono. Yo kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang tampa nono. Kula pun dienggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Ya kula pun dienggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu ademo gugup gagap guragapan rausing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih paduka parit parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhiangrake Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumaping kadang werda sarta asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Jagat wasisane Werkudara wayah tur jagat yayi nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula bombong ing tanpa pepindhang
Himbanipun kados dene kejugurkan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Namung semanten kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kabeh sungsungaken dhateng Raka Indrawati. Krana pangraosipun ing Raka Indrawati pendhak-pendhak kula suwun dhateng negari Ngamarta tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Mongso kula ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ing kemirunggan tumuntun badhe tedhak tetinju dhateng Mrajeng Indrawati. Kaical mujigo kelawan pekiwo durga masa nggo runggi Indrawati karang kuwa kados dening Amarta Yai Prabu Darma Aji. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dening kang salajengipun kepareng hamba barono ingkang sejati. Menggah wigatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Mrajeng Amarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Kakang Prabu kula kandhi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kawan ingkang rayi Ngamarta Kakang Prabu Indrawati yayi wonten timbalan ing adawuh wale-wale menapa ingkang sepisan suwanipun ing Raka Indrawati menika tetinju dhateng yuwanane kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ing ngangka kalih malam-malam menapa suwanipun ing Raka Indrawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra kelengane nggo dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nandhang pepeteng. Mongko ing Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Indrawati. Mila yayi. Malam-malam menapa suwanipun ing Raka Indraraka dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lalampahan ingkang sinandhang Mrajeng Indrawati yayi. Hendra ingkang puswitorum kasiling samirana mri sekar kadung ku mabeh raras renaning driya suraos kados pundi dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Kakang Prabu ngamuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Kakang Prabu nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Kakang Prabu yayi mun sewu wale-wale menapa mugian dados ning kawuningan bila sampun wonten tigang candra tenggalan gandhing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nampi mlaing Jawata negari Indrawati nados nampi pegebluk kathah para kawula ing injing sakit sonten ketiwasan sonten sakit injing kapralaya mongko sampun madal saliring usada sampun mboten kirang-kirang anggen kula budidaya
ngarawakaken para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna sumados nambak rengkaning raja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya mangsa kaleng sampun kula tetepaken ingkang rangka nglampahi sare narita sesemek ron raja mula bebantal boto sarembak jroning lampahi semedi menika kala wau ingkang rangka nampi sasmitaning jawata bilih negari Ndwarawati saged waluya nirmala temajati jati temamulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing raka Ndwarawati yayi. Nggih, yayi. Boten marep-marep pawisan dhateng aturipun Yayi Kresna menika babar pisan boten. Namung sanget boten nginten wanjenjing. Yayi Prabu Ndwarawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Mandura Sarwiatawang Tawang Waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Kresna sumadhan dhateng negari Mandura. Niatipun pancen nedya nganti dhateng raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Ndwarawati ngunjuk paduka Nyai Prabu Samiyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi pepeteng. Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet. Nyai Prabu Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Ateges antawisipun ngamartula Ndwarawati menika kali-kali ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila sru sanget sinambi ametang dhateng lelabatanipun Nyai Kresna, kula matur kersa paduka Nyai Prabu, wonten suka lelaning penggalih paduka Nyai Prabu. Kepareng amari ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada sak mangke. Menawi badhe dipun aturaken dening Nyai Prabu Ndwarawati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus kelima sada. Koko Prabu kasinggihan mekaten namung semanteno kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan jernyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun Werkudara piye Dimas miturut petunganing Siadi. Wah yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segoro aku ora bakal wegah watung dadi sarana waliyaning projeng mak Ndwarawati aku sagu semanten ugi kula Koko Prabu madyan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak watun dados sarana waliyaning projing Ndwarawati semanten ugi kula Koko Prabu kadawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning projing Ndwarawati semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebih kinaros sarana waliyaning projing Ndwarawati Koko Prabu. Koko Prabu ingkang mekaten mugi kepareng wambabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kalian pustaka jamus miyang jimat kelima sada jumbuh kalian dawuhipun Koko Prabu Mandura. Yayi pare-pare menapa sasmitaning jawat ingkang sampun kula tampi negari Ndwarawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi ingkang raka Ndwarawati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada badhe kaboyong dhateng negari Ndwarawati kasinggihan mekaten undine badhe gunanipun menapa wonten sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi negari Ndwarawati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat lima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndwarawati Yayi Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen premono kanca sikrong rake nawang sesongko nalindra pekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Kurta kura rek kagiri kiri nang guna magawi gelar dumadaning Pasewana Agung nalika semanten samya midhanget sabdanipun Nata Agung ing Ndwarawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna dadosaken leget tiyasing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma
datan mubah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana masu mara cayane nganti kaya golek Kencana. Nglenggahi kanyut pinangga wardu kanyut ujane waganten wardu jare makerso nang durung abang ida durung manding dasaring pertala. Kasaru geger Jopo, piak ngarso tang pengguri kau sebab bu namu, opo tengang dari darunani. Orang macan bu orang gak jam mencocok wandilan. Kejawi namung swani pun utusan saya ngarang adempel, nenggi putro kinasi pun lu rasa marah putro noyo. Kira petro kantong bolong, semua wanoku lu apa geng nerpepe pindo soto matarangan. Agar yo cingak kang samyo mulat mangun bayang bolok abloi konco piak no dayo, mikir jalur dalan, mikir. Koko Prabu. Dereng antos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun panakawan Petruk ing ngabyantara ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasaning Bathara Wayapura jagat kula ugi kaget yayi dene Petruk sowan mongko tanpa timbalan nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa Petruk menika panakawan Ngamarta mila awon selpat leres tumulikan timbalono menopo wigatosipun suwanipun Petruk wonten Praja Ngamarta Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nedhi andangu dhateng suwanipun panakawan Petruk Yai Prabu kula semanggahaken Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha rajo sak praptaniro panakawan Petruk kantong bolong Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan kula menika namung batur mula menawi wonten lepat anggen kula sowan kirang ing tata krami kirang ing unggah-ungguh nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning sung tampanana kula pundhinggo jimat paribih dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula panakawan Petruk iya prayoga nunggun mulunggu niki sampun boten kirang prayogi sinuwun panakawan Bagong padha rajo sak praptamu panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung panakawan sinuwun iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu ku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan iya panakawan Bagong prayoga nunggun mulenggah sampun mboten kirang prayogi sinuwun Petruk kantong bolong Bathara Harja sak praptamu pangestunipun Sri Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana ya Petruk nggih kula pundhinggo jimat paripih panakawan Bagong Bathara Harja sak praptamu sinuwun Ndarawati menika iya Bagong wah nggih wilujeng den bekti kula kunjuk iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana ya panakawan kula pundhinggo jimat paripih dayana ning kasantosan Petruk kantong bolong Bathara Harja sak praptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa Bagong padha slamet pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa ning kejaba saka kowe aku tak takon karo kowe Bagong wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah nun iki tiyang sepuh nek wong tuwa lek mung abdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung wala wis ora iso ditung den lek kula ngabdine kuwi wit Ndara Pandhawa isih cilik ngantuk Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa ngerti mestine kowe ngerti tata krama ah mestine ngertos kena apa kowe sowan ratu ora laku dodok malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman iki ambe ratu iki kancamu apa piye ha kuwi gong masalahe ning kono kuwi wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi terus niki pripun nek pun kebacut kula jak salaman pripun kudune kowe ngerti tata krama Diko patu ladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tatakramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngopo? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten.
kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa kok sik aja ngono. Sinuwun mandura iki duka terus aku muni nyuwun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Wisnu tak dasalaman iki ora gerah penggalihe, ora lara atine kok iso. Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten ten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Ha. Gina tak terus ke rame lho iki. Ning mergo aku ngajani Kanjeng Prabu Mandura, aku wegah terus ke. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman we meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Amarta? Gong, wis, wis. Wis. Wis kowe kok sing marahi ya ning aku wis, aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Terus panjenengane iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak aja salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih ten nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu ya aku. Piye? Apa ora ngerti dumeh aku salaman kok ora? Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Merga dhewe sadar. Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhewe sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dumeh dadi ratu kudu disembah-sembah. Kudu didok laku dodoki nek suwun Darma Kusuma sipate ora ngono nggih sinuwun nggih iya ah wis Koko Prabu nggih sampun to menjenengan menika ya senengane gawe perkara wong nyembah ya ora apa-apa ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger lho sir kuwi mung jejege marang pernatan hukum negara ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa. Kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora ora perkara ya wis aku ping takon kok. Ora sang getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocen wis. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun iki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah mana andap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun injih. Oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kanut. Tok gak gelak kono, ayo ora penak. Koko Prabu, nggih. Nadya namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Edro, dalem, slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet ta kamu. Mantene pun Ndara Werkudara wilujeng. Yo. Benakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata ngira ketok nek cedhak ta terus. Selamat to, selamat. Kono pangkate dhuwur lho, senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Ning nek karo Ademing, selamat Gong, selamat. Rasa dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono, kowe padha selamat ning sampingku lho. Ora pernah aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Benano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Pono kawan Petruk Raharjo pengajenipun Ndara Janaka Wilujeng Bagong Slamet Wilujeng Den bekti kula kunjuk iya ya tak tompo prayogatmu muni nggih muni nggih Petruk Bagong Padha Raharjo Bagong Petruk Padha Raharjo kowe sik aku sik Gong kae kon tertib le nimbali kae
konter tepi sing ngarep kok Petro Bakong sing mburi kok Petro Bakong kok nek lesen nyauri bareng ayo Petro Bakong padha Rarjo nah kowe sik truk wilujeng ndara kembar bukti kula kunjuk wilujeng ndara kembar bukti kula katur iya iya pengestuku tampan ono iya iya pengestuku tampan ono Petro dalem sinun eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan kemarin menjauh tulisanipun sinum Prabu Darma Kusuma lepat diagung mangaksami iya Petro ora dadi ngopo moro gage maturo wale-wale menopo sinum sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur kula menika dipunutus dening Bapak Semar Bapak mutusan lawan sira ngene iki ya gene utusan apa Bapak menika nuwun sewu kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye upamane undhaking pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah kidul desa ana ula gedene sak jempol mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok kirek kirek dengkulmu kuwi lho hok iki kabar ora nyata sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan tegese piye saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes menika sampun kelampah wonten pundi papan ning sak-sak gecaget dipun ricali iya mula napa sing digentikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi mboten ajeng kula sudo bapakmu kena apa Petro bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara kaya wong masuk angin ning jane waras longok-longok wonten ngajeng griya tengok-tengok ora mubah ora musik mboten siram mboten nindra utawi sare ming tetengok wonten ngajeng griya pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar dicaosi unjukan mboten diunjuk mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu kaya wong arep lali pikiran nika kaya wong ajeng stres hakanan sing kaya ngoten iku dadake kuwatiring Petruk gareng kali Bagong tumuli kula ngejak kakang kula gareng yuring yo bapak disowani yo gong yo wong telu sarujuk sowan kersanipun bapak terus nyuwun pirsa kalian bapak pak eneng apa bapak kok sedih iki jane mikir apa menggalih apa nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak mergo wong urip iki cakra manggilingan pak nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang tok gula wentah tok ajari omong tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak nek anak wis do mentas kabeh kula nek bapak duwe pepinginan kuwi bapak paringa dawuh pengen apa kersane piye mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak bener petuk nggih ha bibar menika bapak menika terus krekel-krekel unjal ambegan jupuk rokok terus bareng niku paring pangandikan kali Petro ngene ya Le jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe jane aku meneng wae iki aku ora mikir kula warga aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa ning aku mikir marang kahananku lho kahanan bapak sing pripun aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan gandrung marang katentreman gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong momong para satring ngatetken ati suci pepayung budi rahayu wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang kula nuwun sewu Pandhawa ki satring ngateken ati suci pepayung budi rahayu nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta aku melu mukti ngawi bawa melu dandan negara Ngamarta Ngamarta ki mbiyen negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya manunggal tetunggalan kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja iya Petruk nggih
ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah terus. Nen dindi wis ora ana kerukunan, nen dindi wis ora ana katentreman, nen dindi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentolo ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah keporo akeh-akeh mung perkara duit ewon wae nganti mentolo ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula ngamarto ora tentrem, nen dindi regejegan, nen dindi padha bentak sirah, nen dindi padha tukar padu mergo perkara bab ingkang sepele. Kahanan ngamarto ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar, ngamarto iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek ngamarto rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumpuk. Wonke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal, tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak iki wong sekeng. Bapak iki wong ra duwe kok arep bangun kayangan iki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Mengko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak iki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok papan sing magrung-magrung. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara emas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresno asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa dia dinia, ora ana sesara rasa memungsuan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengin mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus matuk garing ya cocok, bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatosen apa, Pak? Druk. Kabeh butuh dibiyuki barana picicis. Kawula ki ora butuh dibyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak, cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Gara Karang Pradesan, nadyan ana ing Pareden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to. Tak tampa apa kampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pangarepe. Nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sawan kula sinipun pripun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuh Bapak Semar. Keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tas bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kula kunduraken dhateng pranatacara matur sembah nuwun. Pranata acarane sapa itu? Ha ora ono aku ya ming mbangane keturan omongan-omongan aku ning pikiran iki turae wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ning dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener pono kawan. Nggih.
ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembak. Apa-apa menika dadipun rembak sampun ngantos mutusaken saweneng bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Pono kawan iya. Werkudara nggih. Piye Dimas sira wis midhanget ature Petruk miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Kegayuhane bapakmu hebat, apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake pobiyo aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingguh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi, Petruk. Watun kasembadan kegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun, Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk, apa yang dikendhikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago, Petruk. Oh, Petruk, ah, matur sembah nuwun. Glegong kaya ngene iki lho. Wong iki nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti si nuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya terus ora. Nyatane apa sing kersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ta. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kerasa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewoh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Mun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Iya, Petruk. Mun sewu kagem napa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Bisane wayahe Nirmala Jati Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Kelima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Kelima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dinggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Kelima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Kelima Sada mboten pisah kalian para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasisa. Paring kisah Ndarawati kula ya kudu nampa, upama panjenengan milih dipun nas beto dening Petruk sareng kan para Pandhawa Sinun Ndarawati kudune nampa menika sepisan. Iya, Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman Pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangger yen. Mergo saking perkara niku kudu dienceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng Pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun mboten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane, menungsane ini ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara, mila papan menika tumuli dipun paringi Pegebluk dening sing gawe jagat, merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun Pegebluk. Iya, Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marai kula ora percaya. Sing marai kula tidho-tidho.
negara liyane ora ketaman Pegebluk kok negara Ndrawati ketaman Pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Nek nyuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman Pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Mergo apa mau ketaman ke Pegebluk niku ya saura-urane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman Pegebluk niku wong sing krungu memper. Mergo ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman Pegebluk niku sing do tengangkringan niku do mempertanyakan. Lho kok iso padahal sing dadi ratu niku titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal. Lah kok iso arep mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Lan mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun pitang kanthi langkung prayogi mangke mendak mboten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman Pegebluk angka kalih nuwun sewu lho. Sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Kula nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning Mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning Mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arwa Sinuh Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati sak api-apike menungsa ana eleke sak elek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Manusmaning jajalanan sekretane bawana iblis lanat eh Petruk Petruk kan apa wonten dawuh sinuhun kowe mau muni piye kowe mau muni piye ing ngatasé kowe menungsa ing ngatasé kowe iki kawula ing ngatasé kowe iki batur lha kok drangap-drangap sampun kersane Yai Prabu Darmakusuma malah aku ngerti cethanggonmu matur marang kersane Yai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe ngias karo Yai Prabu Ndrawati gong eh ana sing nesu e. Ha piye wani? Nira we. Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ameng sandangan to. Kowe karo Sinuhun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani dasarmu bener ora masalah ora kualat ya kualat iki panganan apa wong jeneng ngono dadak kualat nek ana kualate sanggane rasa wedi ayo waneni ya yo mau wis nek aku wis ore mau aku dunake wong ora tata krama dunake wong ora ngerti unggah-ungguh yo nek gede wangsuli yo nek nesu tenan tandangane waduh wani apa kowe mbok menawa mbok menawa dengkulmu mbok menawa ora aku gak anggere kowe wani aku wani anggere kira wani aku ora wani aku melu-melu wae wong iki oh iya guys langsung iki iya nun sewu sinuwun panjenengan kok duka-duka kali kula mesine aku nesu karo kowe kowe ora ngerti tata krama kowe ora ngerti unggah-ungguh kowe ora ngilo karo derajatmu kowe mung kere gedibal kowe suwane negara Kamarta kowe butuh pustaka jamus jimat ki mosoto ora sang elek-elek karo Nyai Prabu Ndrawati padha-padha butuhke sing diwenang Nyai Prabu Darmakusuma Ardi paling kesini Om Prabu Ndrawati yo, ape? Di mana kayak kue yo ape? Langge, niku adri teng riku niku. Terus lo tak takon, sampean kok muring-muring dulu, sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa bol? Lo, bol apa? Bol di bawah. Hah? Wang sulan kue, wang muring-muring kita kena, nesu ora masalah, nengono masalah eh, ora waton ngegas.
akhirnya aku ini ngetahui uang yang digegetahui ya terus orang arti lo tak takon sampean muring-muring berkobo aku tak takon karuwi ya Prabu Ndrawati ini sobo lo ya Prabu Sinun Prabu Ndrawati ya Sinun Prabu Kresno lah iya aku ya apa lo titah uang kersane beribun goblok karo aku ini apaku lah iki gong wih sontaknya wih kita ketoknya arpedan wih terus kok arep dan ya karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wis nek arep ora eling ndak ora kelakon to. Ya digone nang Dasmaskes. Dasmaskes ki opo? Kuwi lho sing mriksa kuwi lho Puskesmas. Pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah kene ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong ya Prabu Durawati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngunek ya Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene iki ukarane teng pundi kula tak takon. Orang-orang yang karena kalau ngarani Sinun Prabu Ndrawati mereka panjal maning musuh. Kowe matur. Okay. Jadi iki ya Prabu Ndrawati tenan. Nek panjal maning musuh, kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke ento ya Prabu Ndrawati ki panjal maning musuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tetanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten ndhi niat kaya ngoten niku. Neng kalau mengelak Sinun Prabu Darmakusumo, kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darmakusumo meniko, nuwun sewu kejeglong dateng kelampan. Engkeng tu merap panjenenganipun meniko mujudaken satu guling pitulungan. Neng janjane malah ngerkasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mangaten meniko. Lah tetek sik kaya ngono kuwi cubriya ya Prabu Ndrawati. Perkara cubriya meniko hak kula. Wong menungso niku diwenangake nyubriani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Ah kaya ngono kok njur ra entuk. Dene sampean ratu kok kula kawula ra entuk cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Ora watoni someng kowe. Ya terus. Kakang kowe. Insinyur ya terus ora aku nang sekolah kayak ngopo nang pasar dan gue kita kira nang sekolah nih fakultas ya ayo nang pasar fakultas saya gini Petro pribon kalau manut harus sampean kau saya kita jaluk Bali lu non saya bu kalau suan mereka buatan sih non Prabu Bolotiwo sing kalau suan nih neng kalau suan sih non Prabu Darmakusumo belum kalau setahu perintah yang sudah merabut dari mokus semua kulo badeng itu akan jauh ning nuwun sewu bebasani pun sak keranjang koprak pengen dikau sampean melebu kuping jiwa metu kuping tengen nuwun sewu panjangan buatan duwe pemenang tuh merapi negari ngamparto edian walah dalah malah wani karun otom mantul apa pula dewa nuwun sewu kulo buatan wani kue bali kue kondok karo bapakmu ki wong sekeng bapakmu ki wong randue bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele arem bangun bangun kayangan ki sing goraget cengle bapakmu ka apa piye gong bapak dunekke ngene piye bapakmu ka sing ngon goraget cengle apa piye ngono kuwi gong kuwi nesu ora ora mbok nesu sing bapake sapa e bapak Semar babe Semar waduh oh dunekke piye dunekke bapakmu ki kon ngilu karo cengle ngilu karo gicoke arep mau nang ngendi bapakmu sing ora gak cengle. Sing ngene ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Minggir. Mundur. Ya. Kok piye to? Hah? Kok iki ngopo mengakon aku mundur? Hah ngopo? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Kok mundur apa wedi? Wong mau jalane kaya menang to. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos to. Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye, Mang Baleni? Sampeyan ngendika napa, Mang Baleni? Lho. Kowe malang kekrek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin
dibasani basa nono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ini iki muni ngene iki, muni piye ora dedekane ya. Petro, kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilu karo gitoke, kon ngilu karo cengle. Bapakmu kok bangun kayangan iki? Bapakmu iki gablek apa? Sing go mbayar cengle kae opo piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit. Kowe iki urung lahir, Bol. Hadi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Mau kae dok keplok ngopo, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploke nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutho, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana wardi pateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti ditotoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekei aku apa? Terus dong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, gawa kebo ngluku neng sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi siti wong glelengmu ora mekakat, mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono kuwi ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Mrene bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean ini kudune sadar, ora sampean ae dhewe. Sampean ngene-ngene kula kewirangan. Kewirangan asli. Wis saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengle, Tru. Oh iya. Saya kulo nek ngomong iso kan terus gedhek dhek ora lancar. Oh iya. Mula utu dina iki nganti sing jenenge kowe akon Bali Bagong tetra taunana Windanana. Ora gelem mulai. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para pendor kepai ora nggawa pustaka jamus kelima sada, ora bakal bali. Ambo pepalange aja kok wujud manusa nenen. Cengel aja ndas. Nandas edan aku ya ya. Taunana Widanana ora nadan dewa mudun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat. Tra. Rawe tat. Tarandas malang-malang tak puteng, puteng, putung, putung. Tetep bakal lakoni.
Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, oke. Perkara wani dan ora iki tru. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis nganu wis gulu kowe wis lara, tru. Nanggo bengok-bengok ngerti kowe lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk, njaluk-njaluk ora. Kari loro nggo wong kungku nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Iblis iki jajane iki rembugan apa iki? Iki rembugan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mung suwe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gereni saka kulo ngaten dalem menawa dewa? Menang kaya mustaka jamus lima soto. Nun. Sapa sing cilik gedene iso nguling ati daning Baladewa? Is menang bayang pustaka jamus lima soto. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso nguling ati daning Baladewa menang bayang pustaka jamus lima soto? Tandingi, Tru. Semangkean. Aja di gawe gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petro bayangan pustaka? Lha sik sik sik. Kok aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki ciloko ora. Aku kira melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso ngelake aku bayang ngebus teko jaman semono to. Saniki, yo, metu jowo, Mas. Sampeyan aja ngleleng, kula arep ming pono kawan metu jowo. Tru. Aku metu jero yo. Oh ya sakaremu aku tak metu jowo. Metu jowo. Ayo, gelandang nengko lho gareane. Petro wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Lha tak takon nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Nyambut gawe apa piye? Ah genah to Petro mungsu Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isin no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek wis tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Ora kudoro. Kae ora. Gede banget. Bidak mutar kula. Gegeden. Gegeden nggih Arjuna ora mungkin Dara Janaka gelem kali kula kelengkerengan kali kula niku bos e juragan nggih Ten iya aku ra mentolo bali sapa ya Mbak matur sapa Dara kembar ora bakal kersa gelut kali kula niki lho sinuwun Darawati mestine Petro kakang kula, Baladewa kakang ne Kresna. Lho, kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Wes geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel e. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penane madhep pungkur-pungkuran ngenten iki. Omong-omongan niku ora weruh raine, anane waton sroro-sro. Kowe nak nantang aku lho piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambane ora ana kegiatan. Nek mancen wani tenan ning ngorene, oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petro ya mudhar saka tangane Sinuhun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning taman makam pahlawan. Ora gleleng, gawe gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nen di papane wong netr kadidane pancen kuwi arep nantang harus Sinuhun Darawati. Temune papane wong netr kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni apamu. Lakon tiban senjata cakra ora mate aja duntanata Darawati. Wah iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa kok. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean.
Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Oh, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka adono. Oh, mama rasida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih antaraning Semar karo Sinuhun Darawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing mesti ditindakake Bapak? Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Darawati, suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Pareng, iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nenang ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darawati Kudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Darawati Janawa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Darawati Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mengke damel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya, Bagong. Pareng, iya. Nek ora nganti kaya ngenten niku wis Petro niku bola-bali wis nek di papan anggere ana daya padha daya barengi Petro mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cani kok wis waton iso waton ming gegaran kendel tok. Iya. Pun ya, iya Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya sing ati-ati. Bareng Den, iya sing ati-ati Bagong, iya sing ati-ati. Aku bali sik ya, Nem. Nggih. Nomormu ijo sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA kok ora nyemplung WA-mu. Nggih. Kono antar mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuhun Mandura. Ning ngayel Petro ki anggres emosi niku angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon Bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bawani utresna karo Petro. Anggih to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya sing ati. Bareng iya sing ati. Lanjut mamin ge? Yo, sing hati-hati. Lanjut mamin dulu. Yo, sing hati-hati. Yo, sing hati-hati. Yo, Bagong sing hati-hati. Yo, masih hati-hati. Wah, bos. Semono ya. Tak selak kesuwen ge. Bos jam yang ini orang ge rampung-rampung lecet. Lo, Niko, Niko. Petro mana pun gawa gerugu Niko. Napa mboten nyemelangi? Di Bagong Niko. Wah, Niko yang mboten bangku lo cegat. Sinuwun Mandura iso tak digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyon pamen sinun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den? Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyon pamit. Iya sing ati-ati. Ndara ulun nyon pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyon pamen nyon tambah pengestu. Oh senes kok Den. Wong nggake usuk. Mulai Den. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo, mbuh yo. Yo etoke dipamiti ora. Ora lahir batin to. Ku pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Lha ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak keidit. Enggak ya. Ana. Ayo, ayo yo, ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk dhuwit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Eh? Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Kepon sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas iki ora ndek perasaan. Menunggu wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane nyayel batur kok wangkale ra jamak-jamak. Yayi, kulon wonten dawuh.
Sak pengeripun Bagong liwat ana kula madal pasewan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ana kan Petruk mangke dipun pulasara dening Kakang Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan kepareipun Kakang Prabu Mandura, Kakang Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng karo paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal wabil islami dina wabi muhammadin nabi rasulullah la haula wala quwata illa billahi mati amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan, Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Sabror, Sesepuh Muhammadiyah, dan juga sesepuh yang lain yang hadir, kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta Pak Mursid, Ketua PCM Umbularjo beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan ya Bu ya. Kementerian Pendidikan serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel beserta seluruh guru, wali murid serta siswa yang pada kesempatan hadir serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel yang membedakan dengan SD-SD yang lain sehingga begitu lulus dari sekolah ini insya Allah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi barokah bagi kita semua karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas sehingga tidak khawatir nanti hujan juga kan meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari
pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu Limbuan dan Goro-Goro, tapi sampai akhir. Tapi yang enggak tahu ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal nganu juga tahu juga, saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18.000-an. Karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi enggak hadir soalnya kan. Baik, saya kira begitu, makasih kurang lebihnya, mohon maaf, dan monggo Pak Seno ini di kami di Kecibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prastawaning Kati. Badhe kawitan. Kula anjung pinici ngandharaken lampahing pahargan ditindal punika jam saking kitaling basa karana cumbeting sastra mirangin trapsila amargi kutunging serepan mugi sangga para tamu kepareng hambedah tangguling jawa niki tambahing samudra pangsane. Usikum wa nafsi wa iya bittaqwallah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos tumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
long long ram yang ninggang sasongko kumenyar Rumengguri panggen tanpa siring lang mamas-mas muruke ing langit marani ngrat pramudita sinau ing kandhingan kula narbuka ora ning kondo ginupit lang ning budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman purakan ning kondo linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen ning rasa ya karaos mulat sarira hang rasa wani Ruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darma yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu saya dangu Sumunu sangge Bangarko katon sumeblak kanan kiring abangis mujenar kapar bawah nari sangge Bang Basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuin gunung kenemelan gendanu kasir yang raban jono lenggat-lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanwa tafis dangu selain kaulo dasi Jenderal Sanggup Boyo Buko, Garap Tegal, Sawai, Anglur, Selur Tanah Peduti, Sinambi Sesendonan, Sesindenan, Mikul Garulukune, Hanggiring Rojo, Kayani, Samanehono Pirembagan, Somor Wangi. Sangi Wargo Soyo Dangu Soyo Inggil, Katon Senari Jagat Puskaton Melok, Dunengeng Kebat Papat Lor Kidul, Witan Kulon. Senari Jagat Kang Samrubut Biodo, Rebut Tejo, Rebut Kekuwung, Palanjiri Tatano Nengeng Madani, kekunging projo ing amarto ya ing endro prasto ya ing botono kawarso ya ing cinto kopuro marmo ngubur ke satu tenantu kali sewu tanjang ke petigo kolono gorong amarto dumati sangking puluh puluh beban jalan singa saban tuyo benawi tinam yombak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong, kinepung gua serung. Kinarya susring peksilawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antara sasana jembar, kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa hang rembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwiraning klompok prato dumbi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebancingan hangrang sang langit. Linggak linggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane ilene pinoro-poro palingin tinampi waduk bendung-bendung kinaryo hangilini sawah yang pategalaning noro kismo awagal panglaing tatanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo
sadaya tinanduran tantu kang murakapi tandha badhar sirah laring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patokane nunggu pluwija kang rembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoni raja kaya piti win sangsang rembuka lamun janggler ing panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayeg saka kaptiakarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah tumrah sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu tadi naliti jalno samur-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sang soyo sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jantin ing jiban ingin pilih jitema wujud manung galing cipto rasa karso hamba barakaryo ingin berasa lagi negari ngamartun halika semua lagi ngancik marang jaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kuku setur tato kuncarane turto kasus remonco projo lah sinten to wau ing asto besaran ngadil projo ngamarto menangkir ucap lo dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mestani jejeluk sanoto prabu sri dharma kusumo ya Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sang Yudhistira, ya Sang Sodha Dwijakangka. Nata lamun alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risat juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubadara. Daya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah. Binayang bayang sanggening Hapsara Hapsari kawis ngalandher mlebar sanggening sowaning para kawula nayaka miwah punggawa mbambir mlebar yayah samudra datan motepi miwah datan kantun sanggening para anung tunggaling praja ing Amarta para kadang Pandhawa ingkang mung jangkep lenggah madaning Datulaya ingga keparang ngagelah bergagah yayah prayit neng kewoh menikoto warnani kadang noto satru yang jodi pati yang nunggul pawenang Raden Hario Werkudara ya Broto Seno ya Bimo Seno ya Wijo Seno ya Sangku Sumo Yudo ya Sangku Sumo Dilogo ya Sangku Ndo Astrat Mojo satru gagah pidukso gudek wak simbar jojo Turta kasunungan kasekel linangkung bebasan dinata mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila dadar moko lamun dados beteng tetanggulaning kewu praja ing Amarta dadan kantun pasebaning marang Pandhawa ingkang sampun keparang lenggah mari kelu kadhyuk moko konjeming Bantala suku janggut teken dodo nenggih Radyan Harjuna ya Radyan Janaka ya Sang Kunti Dewasuh ya Sang Mahabahu ya Sang Kalidi, ya Dudo Keso, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Sadra Bagus tanpa cacat gaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondang dadi sotaning lalaranging jagat lancuring bawana. Datan kantun ingkang anjajaring jumenenging Sang Werkudara menika to warnane Wragil Pandhawa. Satring sawu jajar tuwin bimira tawuraden Nakula Sadewa. Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang ing jawian der blabar sangganing purana kasampe gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul dadan posela labet kadamula sibo dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun Nata Agung ing Dwarawati sumawon nata ing Mandura dadya gurakapaning garing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma hanyar ngibendhi munya mangungkung
Kancina Bili Sanata rasa medhar pangandikan dadi kumangulu jeling pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Sembah niring ulun kapur bari sang murpeng rat Sretenon ning pasewakan pusana
maneka warna Pospeteng udana miyang panjra sarwa rukma manik noro noro